Matur suwun Mas Bagong. Niki nuansane dangdut napa langgam-langgaman meleh napa pripun? Nggih masih bersama Sampurna Musik. Ayo saiki suasanane rodok medun mergo sik sepi. Nah, sebab aku nek enek panggung ngene iki mesake mbah-mbahku ki lihat nyawang ki kangelan. Nggo nek nolah-noleh rong jam ngono iso tengeng nang gulu. Ayo dipenerke sone ngene aja story. Ayo Mas, bature aku Mas. Nanti niki? Iya langsung. Dadaku buka sithik.
nostalgia ini wis gaeng ya Mas Bagong. Lah iya. Iki ibu-ibuke piye iki? Tera joget iki. Ibu nggon dapur kono Mas Bagong. Kowe arep nang dapur. Isa-isa sisan tak mriki resiki. mawon. Nggih. Ayo. Dadaku Mas Bagong. Engko genti sing loro medun kabeh mergo Iya, iki. engko pokoke medun kabeh iki pokoke iki. Akeh nang kene. Ayo. Dadaku